gawe nu'ajilu tegese ngesusono ingsun lahu mare wong akeh fil khairati ing dalam kaapian la ora bala syuruna balik ora ngerti sapa wong akeh ana dalika sak temne kasratul amwal iku istidrajun iku mau ujian utawa nglulu lahum kedhe kafir Mekah. Mun niku bakasane tiyang elek niki mulai bakas tiyang apik. Innal ladina sak temne wong akeh hum kang uti ladina min khasyati rabbihim krana saking wedine nang pangerane ladina. Khaufihim tegese pangerane wedine wong akeh min saking Allah, musfikuna iku kuwatir kabeh. Khaifuna tegese kuwatir kabeh min adzabihi saking terjadine siksa Allah. Waladina lan akeh hum kang uti ladina bi ayati rabbihim kan ayat-ayat pangerane Allah. Mane ayat Qur'ani tegese Qur'an yuk minuna iku padha iman sapa. Waladina lan utawa wong akeh hum kang uti ladina bi rabbihim kan pangerane ladina iku la yusyrikuna iku ora padha musyrikna sapa ladina. Mahu sertane Allah ghairahu ing liyane Allah, tidak pernah mensekutukan Allah dengan yang lainnya maksud. Waladina lan wong akeh yuk tuna kang padha ngamal sapa ladina, yuk tuna tegese paring sapa ladina, ma ing apa wae atau kang padha paring sapa ladina. Atau tegese padha paring sapa ladina minas sedaqati saing sedekah wal amal lan pira-pira ngamal as-sholihati kang saleh. Lawa qulubum khale utai atine ladina iku wajilatun wedi banget, khaifatun tegese wedi banget Allah tubalento ora den tampa sedekah minhum saking wong akeh. Wong apik sering ngamal tapi punya ketakutan jangan-jangan gak ditampa saking wedine nang pangeran annahum. Terus di perasaan saat temen ngake yukodaru dan kira-kira ana qabla sedurunge annahum pola muljari lam jar'ili annahum ila rabbihim mangir pangerane wong akeh rajiuna ku bali kabeh. Mulai kate mengkon-mengkon kabeh yusariuna iku cecepetan kabeh, gegancangan kabeh fil khairati ing dalam pira-pira kaapian. Wa hum ta kabeh laha maring khairat iku sabikuna iku nyalip kabeh. Maksude wis ditulis dhisik kabeh. Wong-wong ku nglakoni kaapian dan ya pancen catetane dhisik-dhisik wis dadi wong apik fi ilmillahi taala ing dalem ilmune Allah taala. Wa hum khalitul ladina laha maring hasanat to khairat iku sabikuna wis dadi wong dhisik kabeh fi ilmillahi taala ing dalem ilmune Allah taala. Wala nukallifulan ora merdi-merdi ing nafsan ing awa-awaan ila usaha kecuali ing kemampuane nafsan to kota hati kesi kemampuane nafsan. Faman mengkoti sabane wong lam yastati ora kuasa sapa man ayu sholli anda salat sapa man kok iman haling salat sapa man jarisan halil lungguh. Waman disabane wong lam yastati ora kuasa sapa man ayasu main to poso sapa man fal yakun mongko mangan sapa man. Waladaina lan iku ana ing sanding ingsun ing dalam sanding ingsun kitab bunute kitab yang iku kang ngendikan apa kitab bil haqiqan hak. Dimakan perkara amilat kang lakoni apa nafsun hu ema wa ti kitab Allahul Mahfuz iku loh sing dijaga Lauhul Mahfuz catatan sing terjaga ditaruh kang den tulis si dalam mahfuz pola amalu pira-pira ngamal wa hum utai kabeh nufus an alamilatu kang nglakoni ngamal napa mawon iku la idlamuna radin ani ngaya sapa nufus sean babar pisan minasange amal fala yungkosu mongko radin kurangi apa min sawabi amalil khairat saking pira-pira ganjaran ngamal apik wala yuzatu lan ora den tambahno apa fisayat ing dalam ngamal elek. Mun kula terangno nggih sing niki ayat ini populer sekali istilah napa kullu hisbim bima ladaihim napa farihun. Di tiap kelompok nggih kelompok napa mawon baik internal agama maupun di luar agama kados Yahudi, Nasrani, Islam maupun dalam kelompok Islam itu sendiri atau Nasrani itu sendiri atau Yahudi itu sendiri mesti bangga mbek tuntunan atau anggapan ya pasti ini anggapan agama atau faksi utawi kelompok utawi nopo lah sing macam-macam yang di dalamnya sendiri. Kula namung gadah niat nggih nerangaken istilah Yahudi nggih. Yahudi niku istilah niku kalih nggih. Kalau sedang baik atau dianggap baik niki istilah teng Quran nggih. Ampun dipakai untuk membaca Yahudi Zionis sekarang. Yahudi itu kalau sedang dianggap baik atau sedang baik niku dianggap marga. Dados Nabi Yakub niku duwe bapak jenenge Ishak nggih. Yakub niku duwe bapak jenenge sinten Ishak. Ishak duwe bapak Ibrahim berarti Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Yakub niku gak ada anak kathah. Namung Yusuf bin Bunyamin. Yusuf bin Bunyamin gadah dulur liab kathah termasuk Yahuda, termasuk sinten? Yahuda. Sing akhirnya drengki Nabi Yusuf terus gadah rekodaya
ken membuang. Yahuda nu tiyang sae, tiyang soleh, pada akhirnya dia dadi nabi. Dados dulur-dulure Nabi Yusuf niku usul Yusuf itu dimusnahkan, dibunuh. Niku Yahuda usul aja dipateni, dosane kegeden mateni, dibuak tok ae. Manung Yahudi ya wedi dosa, mergo mbah-mbahe iki wedi napa? Dosa. La taqtulu Yusufa wa alquhu fi ghayabatil jubbi. Ijek duwe sakake yal taqidhu ba'dus sayyara. Ya aja dipateni dibuak wae ning gone sumur, tapi ya sing kira-kira ana sing nemu, aja sumur sing mati, sing ra ana sing apa? Nemu. Mergo nek dibuak ning sumur ra ana sing nemu, padha karo napa mate? Nah, niki penting sekali saya terangkan. Saya itu karena risau, sangat-sangat risau, ada buku liberal. Dan itu ada yang menganut buku itu, dikarang oleh intelektual muslim yang mengatakan semua agama itu sama, gara-gara dia salah dalam memaknai ayat innalladzina amanu walladzina hadu wan nasara was-sabiina man amana minhum billahi wal yaumil akhir falahum napa ajruhum inda rabbihim. Jadi ini kan kelihatannya dari ayat ini, kata dia kan ada kesejajaran, ada kesetaraan yang iman, yang Yahudi, yang Nasrani, yang Sobiin, asal mereka iman dan berbuat baik ya surga, kamane la khaufun alaihim wa lahum napa. Sehingga mereka bilang bahwa Yahudi Nasrani kalau yang baik ya sama dengan orang Islam masuk napa surga. Kula nu nganti mati nggih, kula nu akan terus ngomong begini terus nggih. Artinya menjelaskan, memang tugasnya ulama itu menjelaskan. Mbone rungokno tenan ben mboten salah. Kalau Yahuda dengan makna dia turunan Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim, tentu ini nama marga. Nama apa? Marga. Di tiang sinten mawon, cek tiang Palestina, cek Libanon, cek tiang Mekah Medina, angger turunane Yahuda disebut napa? Yahudi. Paham gitu disebut napa? Yahudi. Tentu atas nama turunan ini dia bisa seorang muslim yang baik atau orang Yahudi cekek atau Nasrani cekek atau orang ateis. Tapi tetap jenenge Yahudi wong mbah-mbahe Yahudi. Nah, di ayat waladina hadu itu di sini Yahuda marga, jadi bukan Yahudiyah satu faham sing anti Muhammad, anti Islam. Nah, itu mesti eleke, paham ya? Paham sih kalau maksudnya. Kalau baleni malih ya, mau dirungokno nggih, ben ngaji ilmu. Paham ya? Quran turun niku ngangge istilah resmi. Kemudian ada istilah yang datang kemudian. Lah yang datang kemudian ini musibah dianggap pakem. Terus digo maknani Quran sing turun luweh dhisik. Sampeyan tak contohno sing gampang, paling gampang dan mesti paham sampeyan. Tak contohno paling gampang ya mesti paham. Istilah ning Quran, iblis itu malaikat mboten. Mun sampeyan jawab. Istilah teng Quran iblis itu malaikat ora? Malaikat. Fasajadal malaikatu kulluhum ajmaun illa iblis. Mun berarti saiki istilah Quran nu iblis malaikat ora? Malaikat. Resmi. Kemudian kita pas ngaji zaman madrasah, zaman ning musala, zaman ning masjid, wah ngger kiai, ngger guru ngomong. Pelanggerane malaikat, definisi malaikat iku makhluk sing ra tau bantah pangeran, ra tau nyulayani pangeran. Berapa harganya? Saya bisa melihat rumah saya dari sini. Jangan marah dengan HP-mu. Download InDrive dan sepakati harga yang wajar langsung dengan pengemudi. Kaulah penyelamatku. InDrive, people driven. Ratau nyulayani pangeran. Sehingga wong terus kaget ketika suatu saat dia ngaji tafsir Jalalain diceritani iblis itu malaikat. Malaikat kok ngono? Paham? Malaikat. Nah, padahal definisi ini datang setelah ayat itu turun. Padahal definisi ini gue gampang no. Semoga nak jenenge malaikat atau bantah atau mikir. Pokoknya harus dikongkon langsung nurut. Padahal wong malaikat mikir ya bolak-balik. Drengki nggih. Bolak-balik. Lah kados ngoten niku. Zaman sederenge enten Quran turun niku jenenge Yahuda ya sing turunane Yahuda. Paham nggih? Niku ruwono tenan. Sehingga dilem ya mungkin wong turunan iki sing dadi wong apik nggih pirang-pirang. Nah, Israel iku jeneng tiyang riyen. Mulane anggere wong apik
ya bani Israila, terus akhir ayat wa anni faddaltukum alal alamin. Iki Israel sing apik sing iman. Rungokno tenan. Ini nak sekali sampean salah ini fatal. Suatu saat lahir sebuah negara sing disebut negara Israel, yaitu sing saiki dadi tanggane Palestina. Nama nation, nama negara. Sehingga orang Afrika, orang Amerika, turunan Jerman siapa saja yang bermental, yang bermukim di situ dan berKTP di situ disebut bangsa Israel. Paham? Tentu orang ini bukan Israel sing wa anni faddaltukum alal alamin. Paham ya? Lah anak Israel negara yang datang kemudian terus mbok analisis, iku Bani Israel sing tukang rusak dunya. Mergo ayate la tusiduna fil ardi ya nak tepani kowe elek, lah nak tepan ayat ya Bani Israel sak terusé wa anni faddaltukum. Berarti ini kan bangsa pilihan. Mulane niki perlu ya pentingnya ngaji teng mriku. Dadi anggere ana Quran ya Bani Israil niku turunan Israel secara genetik, secara nasab. Ini ku min auladi Yakub. Sampeyan delok teng Jalalain teng tafsir mana saja. Ya Bani Israila ai aulada Yakub. Dan itu untuk menghitopi turunannya Nabi Yakub yang saat itu hidup di Mekah Medina, bukan bangsa Israel yang sekarang bermusuhan dengan orang apa? Palestina. Lalu kemudian awal-awal zaman bangsa Israel itu jadi satu nama negara, nation tenggene Palestina. Lha iku ora ono hubungane mbek Bani Israil sing Quran. Nak sing mereka tepaan turunane Yakub ya ono hubungane, nak mboten nggih? Mboten. Karena yang sedang di negara Palestina bisa orang Afrika, orang Amerika, siapa saja yang secara negara berKTP napa? Israel. Nah, Yahuda tegene Quran kalau tunjukno nggih beberapa wong Yahudi sing di dalam Quran. Innalladzina amanu walladzina hadu wan nasara safi. Ini itu karena marga. Nah sampean tanglet, lah nek wan nasara Gus. Wan nasara di ayat itu artinya nasara sangka kata nusronu Isa. Wong Arab ku nak darani nulung nasara. Ansor. Nasir nak dijamakno napa? Ansor. Masdare nasara. Di wong sing tau nulungi Nabi Isa disebut nasara. Lah nulungi Isa, nulungi Nabi Isa sebagai wong apik, sebagai nabi ditulung. Melane dilem wong Nasrani mergo tau nulungi Nabi Isa. Lah Nasara sing maknane nulungi Nabi Isa iki Nasara sing ora trinitas. Nasara sing boten Kristen Katolik Protestan sakniki boten Nasara sing boten apa? Trinitas. Nasara sing nate nulung Nabi Isa. Lah iku sing dimaksud ayat teng akhir juz 6 la tajidanna asyaddan nasi adawatan lil ladzina amanu yahuda wal ladzina asyraku. Tapi wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu ladzina qalu inna nasara. Muhammad, kamu akan menemukan kelompok yang sangat mencintai kamu Muhammad, yaitu orang-orang alladzina qalu inna nasara, yaitu mereka yang ngaku Nasrani. Tapi bukan Nasrani yang bahasa Indonesia Nasara yang nulungi Isa. Lah nak Nasrani sing trinitas iku Nasara sing disebut laqad kafarul ladzina qalu inna wa salisu salasa. Kowe ngelu to ora? Ya ngelu. Tapi apik ngelu timbangke salah paham, Bang. Jadi paling gak kena ngeluh kan sebenarnya orang nerangno ketoke dhisik diterangno ora ngono. Jadi paling gak iku bantah pokoknya ora ngono. Wong kula nu berkali-kali ditanya sama Kiai Gus kok ada buku gini itu gimana? Dalile Quran. Innal ladzina amanu wal ladzina. Lah cara jenengan seputi, kula ora hafal Quran takok jenengan. Iki maksudnya ku piye? Lah itu sampean aja kaget ya. Dadi ana Nasara sing di dalam Quran niku Nasara sing maknane boten trinitas. Sangka kata Nasrun, Nasir, Nasara. Lha iku sing dimaksud Nasara ning akhir juz 6. Nggih sing dimaksud Nasara ning akhir apa? Juz 6. Ngene iku aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu ladzina qalu inna nasara. Nah. Kalau sampean tanya penamaan sing digawe tiyang fikih utawi tiyang tarikh niku penamaan sing dibakukan disebut penamaan istilahi. Nggih penamaan napa? Istilahi. Penamaan sing ning gone Quran rata-rata jek ngakoni penamaan lughawi. Mergo Quran iku turun bilisanin arabiyyin mubin. Jadi tesih bisa pakai genetik, bisa pakai tasmiyah atas nama lughat. Nggih atas nama napa? Lughat. Niki eling-elinge. Nah, begitu juga masalah kafir.
Masalah kafir mboten serem biasa, ora kudu kafir ora Islam mboten. Tiang petani kafaro yakfuru kufron iya tiang barang nak ditutupi ku jenenge napa kafir. Wong kafir nutupi nikmat dianggap kafirun nikmat, kufronun nikmat. Nutupi biji-bijian ning bumi disebut kafir kufar. Mulane ning Quran ana istilah sebudinu sebudin iku sing masarul hayati dunya niku. Kazar innamal hayatud dunya laibun wa tafakhu wa takatsurum fil amwali wal aulad kama salizar'in a'jabal kuffara nabatuh nggih kama salizar'in a'jabal kuffara nabatuhu summa yahiju fatarahu musfarran summa yakunu hutama. Contone donya iku koyok tanduran sing a'jabal kuffara sing gawokno petani. Jadi kafir itu mriki betul kok tiang kafir non muslim wong karuan ayate ajabal kufaro nabatuhu summa yahiju fatarahu musfarran summa yakunu hutama. Nah ini kula cerita ini penting sekali mun sampean ngandel kula nak kepen takor mbek pangeran. Saya itu resah sekali karena banyak gus-gus yang tanya saya ya padha guse takok. Biasane Gus takok ra Gus kan isin dadi takok Gus padha Gus. Nah takok Gus alim takok Gus Budi pada isine dadi takok ini. Kalau sering diskusi mbek Gus pada alimannya dia Gus Alim biasa maca Bukhari. Kalau lagi biasa maca Bukhari setengah apal malah jadi pada alime takok. Dia tanyanya gini, bukan ini penting sekali. Gus menurut Anda tradisi mengkafirkan sesama Islam itu gimana? Ya tak takoi. Kalau dia orang alim pada orang alime itu ya biasa tidak apa-apa baik. Sama-sama mengkafirkan bagus. Karena sama-sama kafirnya tidak seru. Antara orang alim itu istilah kafir itu tidak nopo seru. Tapi kalau kafir yang di mata orang awam itu seru. Maknanya orang Islam. Maknanya apa? Orang Islam. Ini saya beri contoh betapa salahnya orang yang mengkafirkan sesama Muslim. Enggak nantang kula aja sakniki jempen teng ora pasar bener dia. Mulane nantang menisan ngarepe pangeran. Dadi jelas mahkamahe napa? Jujur. Paham ya? Mereka nak mahkamah dunia itu salah jujur dari tim tertentu, tapi nak cara pangeran mesti napa jujur. Kalau beri contoh, Nabi Sulaiman itu mungkin kafir betul? Tidak mungkin kan, karena dia Nabi. Ketika dapat nikmat Nabi Sulaiman bilang apa? Hadza min fadli Rabbi liyabluwani aashkuru am akfur. Iki nikmate pangeran. Wong kok iso mimpin jin, mimpin manusa. Ya tepak-tepakan. Askuru iso wae aku syukur, am akfur utawa ora syukur. Jadi ora kok kafir sing seru metu kok Islam mboten syukur ambek syukur. Terus Nabi Musa nate dawuh sing masyhur, la in syakartum la zidanakum. Musuhe napa? Wala in kafartum. Kafir teng mriki kafir seru ta kafir biasa? Mboten jawab mawon ben sampean ora kena sindrom nyebut kafir. Mboten kafir seru ta biasa? Biasa lah, tadi biasa mau dijawab, ini ngaji dia. Jadi istilah kafir yang nggak seru di Quran itu banyak. La in syakartum la zidanakum wa la in kafartum. Dawuh Nabi Sulaiman liyabluwani aashkuru am akfur. Itu jelas di Quran ada. Kita semua hafal. Paling nggak pas ayat itu hafal lah sebenarnya. Misalnya mau ngelain syakartum ora hafal bangkune. Terus Nabi, ini istilah Nabi. Nabi itu lalu ngendikan, misalnya dosa yang disepakati nggak mengeluarkan orang dari Islam. Nabi ngendikannya ya kafir. Misalnya Nabi dawuh di Haji Wada itu terkenal sekali. La tarji'u ba'di kuffaron yadribu ba'dukum riqaba ba'din. Kamu setelah saya jangan menjadi kafir lagi. Kafir lagi itu apa? Kalian saling membunuh. Padahal ahli sunnah berpendapat saling membunuh itu menjadi kafir enggak? Enggak kan? Tapi istilah hadis la tarji'u ba'di kufar, apa? Kufar. Jadi kata kafir maknanya nutupi atau bayar kafaro. Mulane tiang nak berdosa, atau disebut apa? Kafaro. Disebut apa? Kafaro. Nah, zaman Nabi Sugeng nanti dibantah. Nabi Cek Sugeng nanti dibantah be sahabat. Saya ini melaku-melaku ning neraka, jebule penduduknya sing akeh wong wedok. Limada ya Rasulullah? Dibantah, ditanya. Kenapa ya Rasulullah? Salah kita apa?
Jadi sahabat sing cerdas-cerdas cawe dok lah ya mesti ra trimo ora apa-apa darani penduduk neraka terbanyak. Nabi cek sugeng. Fa inni uritukunna aktsaru ahlin nar. Karena saya melihat kamu itu banyak penghuni neraka. Niku nak tenggene riwayat Muslim faqalat imro'atun jazlah. Ada seorang perempuan yang spontan ngadeg, dia pinter. Dosa kita apa ya Rasulullah? Nabi malah ngendikane rontok dramatis. 5 ra'aitukunna min naqisati aqlin wa dinin. Mergo akalem yo ora sempurna, agamam ora sempurna. Jare dawe suwang wedok itu cek mikir, nah akal kula ora sempurna cek gampang Nabi nalar. Tekan agama jenengan betul-betul kurangi kula napa ya? Nabi jawab ya lucu. Wong lanang udah poso, kowe ora poso. Wong lanang nak padha-padha wong saleh, nak poso ora poso terus. Nak salat terus. Nak wong wedok kepengin salat enak haid ra iso salat. Poso kepengin poso enak haid. Ora poso. Akhirnya wong wedok sadar. Lha wong kepengin apik poso nek kadung haid ora iso poso. Nah, puasa jek ana apike, mergo kon nyaur. Lah nak salat. Lah nek khatam 15 dino berarti sak wulan gak salat. Separo kan? Keyakinane wong kene nek wong wedok kodok salat haid dikodok itu ora. Mboten kan? Berarti kan total kan? Nek puasa ana apike to dikodoki kan lumayan paham nggih. Nak salat. Berarti misalnya poine wong lanang salat sak wulan penuh, wong wedok separo nak haid 15 dino. Lah nak haid 6 dino ya 6 dino kan? Nah, elek paling nemen jari Nabi, wayak furnal asyir, wayak furna, kue tukang ngakoni kafir. Terus mereka tanya, ayak furna billah ya Rasulullah, apa mengkafiri Allah? Kata Nabi, ndak lah, yak furnal asyir, sering mungkiri jasane bojo. Terus Nabi ngadani wong lanang-lanang. Contohnya ngene cung, in ahsanta ilaiha dahra sumalor at mingkasian kolat maro itu mingka hasanan kotu. Wong wedok bu api setahun kecewa pisan. Wong ora ana api blas, padahal bu api berpuluh-puluh tahun. Wis akeh apik puluhan tahun tinggal wayo ora takobal wa minna. Iku wayo barang halal takobal wa, apa meneh selingkuh tambah takobal wa. Tapi kadang wedok lucu lho. Ning kota iku wong lanang selingkuh ora njuk pegatan. Perkarane musiman, tapi nak wayo. Makanya saya sering dibantah orang kota, teorinya Kiai itu salah Pak. Kalau di kota, selingkuh itu tidak apa-apa. Karena nggak permanen. Yang bahaya itu wayo, karena apa? Permanen. Wah, aku yuk kaget. Wah, aku Kiai malah boleh nongol. Jadi perempuan di kota itu banyak. Kalau suaminya selingkuh, dengar itu rapat emosi. Kan musiman. Ya, paling ngenteni duit musiman kan. Tapi kalau wayo kan permanen, itu bahaya. Padahal cara Kiai kan bahaya selingkuh timbang wayo. Wong cara kiai wayo sunnah yang menakutkan, nak selingkuh itu dosa yang menakutkan kan, tapi sama-sama berstatus nopo menakutkan. Ya cari ono kelompok nak sing lanang wayo tiga hadiah gue mau ibu-ibu tetap dikeranyam dan ceritanya. Nah, makanya saya tanya, kalau antar orang alim bahasa kafir itu tidak seru karena dia punya sekian contoh. Kafir secara lughat itu tidak seru-seru amat. Dia tidak seru-seru. Saat Nabi Sulaiman sing ora mungkin kafir ngendikan aaskuru amakfur, atau yang paling populer ini la in syakartum la azidannakum, bandingane wala in kafartum. Umpama maknane kufur bandingane iman kan ya la in kafartum be wala in amantum, tapi la in syakartum be wala in kafartum. Lah niki perlu diketahui ya. Jadi kafir itu kalau dalam bahasa Quran hadis, bahasa dialek delok-delok. Nak pancen kafir khurujun anil millah, keluar dari agama, itu sing kafir seru. Itu al-kufrul a'dzam, kufur terbesar. Ada kafir di bawah itu. Makanya kalau mereka alasannya pakai hadis, saya tahu betul teks itu di hadis. Bahkan Imam Bukhari terang-terangan bikin judul babun kufrun duna kufrin. Bab bahwa kata kafir itu tidak harus maknanya kafir sing serem. Judulnya babun kufrun duna kufrin. Ada kafir tapi tidak kafir yang seru, kafir yang maknanya tidak nopo syukur. Ya kafir maknanya tidak nopo syukur. Misalnya Nabi pernah ngedikan isnatani finnas huma kufrun. Dua dosa ini kalau kamu melakukan kamu menjadi kafir. At-ta'nu fin nasab wa niyah alal mayyit. Orang yang menyalahkan nasabnya sendiri, wa niyah alal mayyit, nangisi bengok-bengok mayit. Berarti sak dunya kafir kabeh, anggere sing melanang mati bengok-bengok ana pacare mati, bengok-bengok ora kafir kabeh. Jadi paham nggih. Lah ini sing perlu sampean ketahui. Jadi lah begitu juga bahasa Yahudi Nasrani. Kalau Yahudi Nasrani sedang dikritik Quran, itu Nasrani yang trinitas. Laqad kafarul ladzina qalu inna huwa salisu salasa.
Ada Nasara yang maknane masih masdariyah, wong sing nulungi Nabi Isa. Lha iku sing dimaksud wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanul ladzina qalu inna nasara dzalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Mulane sampean saiki kira janggal ya zaman sampean cilik nang ngaji diwarai. Kanjeng Nabi jek umur 12 tahun dijak ning Syam mbek Abu Thalib, ketemu Rahib Bukhaira. Rahib ku pendeta, terus dikon mulih mergo wedi dipateni wong Yahudi. Iki pendeta kafir Trinitas apa pendeta kafir Nasara sing nulungi Isa? Sing nulungi Isa, mergo ora mungkin nak Nasara Trinitas duwe kepentingan nulungi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ben sampean ngerti nak teoriku iku bener, datane otentik. Meskipun kowe bingung aku ya roh, tapi ini maksudnya kan lho boten tujuane wong alim jadi mulang sing ra roh kan. Lah aku terima mulang ngene ya iso, pokoke sing apik lakoni, sing elek tinggal. Lah iku anggere wong iso. Mulane kula dhe kanca ora tau ngrungokno khutbah, kesimpulane padha kok Gus. Ngongkon sing ngongkon sing apik ninggal sing elek. Wah, wong awam tanggaku ora tau ngrungokno khutbah. Dekne mau gelem ngaji mbek aku tok. Kula nu krasa tambah ilmu nak ngaji jenengan liyane ku padha Gus. Ngongkon apik ninggal elek. Mare nak jenengan terus ngomong ilmu sing aku gelem ra gelem mikir lha iku semare aku mangkel. Tapi akhirnya ngaji terus deh. Perkara dia bingung ngadepi ngajiku bingung deh. Orang ngongkon apik ra ninggal elek tak terangno Nasara iku ana loro. Bingung dene kan Nasara iku mesti elek. Banen ilmu mesti elek. Kowe ora hafal Quran kok. Aku hafal. Tak wacana ayat akhir juz 6 kan jelas wala tajidanna aqrabahum mawaddatal lil ladzina amanu. Alladzina qalu inna nasara. Ana maksud ben wong sing seneng kowe yaiku wong-wong sing Nasrani. Nasrani sing Trinitas iso gak seneng Nabi Muhammad ora iso. Jadi kaji Nabi cilik 12 tahun itu ditulung pendeta Bukhaira. Anyaran dadi Nabi sing ngakoni Warafah bin Naufal padahal dia penginjil. Kenapa penginjil? Pertama sahabat ditulung ya mbek Raja Nasrani, ini ku Raja Najasyi. Tapi ini Nasara yang tidak Trinitas. Lah ini yang disebut fikih tenggene Fathul Mu'in, wong kafir kitabiyah, wong wedok kitabiyah khalisah oleh dikawin. Paham ya? Lah Mu'in diwaca wong saiki maknane ahli kitab iku Kristen Nasrani. Akhirnya wong liberal ngolehno wong kawin wong napa? Lagi kiai sing alim kan malah bingung. Apa nentang iku nerangno wong bingung iku angel. Ora nentang nurani ku berontak kan. Wis kadung bulet. Ya sakire dadi kaya kula ngoten. Dadi kaya kula ya wis ra jelas ngeten iki ngaji bar mulai, ngaji bar mulai sesuk ambu swarga dhewe paham iki. Mereka awan mulang mesti bener nak ndonga ora mesti. Lho nggih ndonga misale salah njaluk ora keliru. Kula tak eling-eling ndonga keliru teng Fathul teng kitab Hikam niku. Ana wong anyaran dadi wali, mbosok wali anyaran dadi wali pokoke senengane ibadah. Dekne sesuk nyimpul lho nggih Gusti. Kula niku sedina mok buta mangan sego sak piring ping pindho. Kok tak rewangi mergawe ngene lha opo butuhe kula nu saged salat teng nyembah jenengan. Kula nyuwun rezeki sing ora usah kerja. Walhasil dia ini suatu saat neng pasar dicurigai nyolong, terus di penjara. Esok diransum sak piring, sore sak piring. Saya protes Gusti, kenapa jadinya di LP Gusti? Terus sampai Allah dijawab ya neng, bukankah anda berdoa dapat rezeki yang tanpa kerja? Wah, nangis getun deh maksudnya. Dia ora terpikirkan nak kerja tanpa kerja itu LP. Masalahnya penak untuk rezeki tanpa apa kerja. Nah, dia nerang-nerangno pengiran, salah nerang-nerangno detail. Isa. Jadi donga sering keliru. Wong donga kok njuk rezeki tanpa napa? Rekoso. Ya niku mau napa? LP niku. Ku apa deh akhirnya donga niku napa? Apa? Mulane masyhur ya tengene riwayat-riwayat. Wong alim ora usah ndonga, pokoke nek is mulang ora usah ndonga, biasa ndonga sak kadare. Kanjeng Nabi itu pernah keluar rumah. Ini di Muqaddimah kitab Majmu' dan di Muqaddimah kitab Ihya Fadhailul Ilmi. Kanjeng Nabi rawuh teng masjid, ada satu kelompok sahabat yang doa bersama.
Boten bersama kancane wong akeh. Saiki doa bersama iku marah ya lintas agama ya mau keliru bahasa meneh. Donga bareng-bareng kancane padha Islame. Waduh. Lah saiki doa bersama iku maknane antar apa? Agama. Wah, lha itu bahasa yang datang kemudian. Padahal maksudnya di doa bersama itu. Ya wae Mustafa di ngombe rugen ayo kelompok miskin aku ndonga bareng-bareng. Biasanya padha melarate disebadani. Padahal malaikat itu pengalaman. Padha melarate dianggap orang yang sudah betah dengan kemiskinan. Sehingga malaikat ora kerusul nyembadani mergo dianggap familiar dengan apa? Kemiskinan. Melarat anyar nang ndonga iku isih panik. Iku mandi. Nah melarat isu ora mandi mergo mboten apa? Panik nggih. Padahal syarat donga sing mandi sing panik. Amma yujibul mutarra dadi sing panik sing isih napa? Panik. Nah melarat saiki terlatih kabeh. Dadi wis gak panik. TV banting harga sampai. Shopee 1111. Shopee pipi, Shopee 1111. Shopee pipi, Shopee 1111. Beli semua di Shopee. Dadi wis gak panik. Wes dadi eling-eling. Walhasil Nabi komentar itu lucu dawuhe. Dan ini hadis sahih. Mereka itu berdoa. Kalau Allah menghendaki ya dikasih, kalau ndak ya ndak. Jadi nasibnya 50-50. Kalau Allah insya'a ajabahum wa illa fala. Wa insya'a raddahum. Kalau Allah ingin ya dikasih, kalau ndak ya ndak. Terus ada sekelompok sahabat yang ngajar halal haram. Ini halal, ini haram, ini baik, ini ndak. Allah memerintahkan umat Islam itu begini-begini yang dilarang. Terus Nabi ikut. Kalau ini mengajarkan hukumnya Allah, pasti benar dan pasti diganjar pangeran. Jadi rano syarat ditompo ora mesti diganjar pangeran. Terus kata Nabi, akhirnya Nabi ikut kelompok ini. Wa innama bu'istu mu'alliman. Saya ini diutus Allah supaya mengajar. Makanya ini cerita saya, ini bukan sombong, ini tahadus bin nikmat. Saya umroh 2009 itu banyak santri yang ngaji saya di kawasan Ka'bah ya. Dulu santri saya di Rembang ngaji Bukhari. Saya diajak jam 2:30 malam, saya masih ingat. Gus, jenengan wong alim mbok ndongane multazam kula tak sing ngamini. Aku nak ndonga ora pati mandi, ngaji mandi. Namun Gus ngaji, akhirnya saya pernah ngaji Bukhari itu 2:30 di kawasan Ka'bah, tentu gak tepat Ka'bah ngerame. Teng Masjid Haram sing tingkat lho, sing ngawur TKI sing buron-buron wae do ndelik ning dhuwur. Lah iku ya rada buron-buron ndelik njuk ndonga ben selamat ora ngaji mandi. Ya awang buron-buron ning dhuwur itu. Kenapa saya mengatakan mulang mesti api? Karena zaman Nabi Ibrahim Sugeng ndongakno pengganti beliau adalah Rabbana wa ba'ats fihim rasulam minhum yaslu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Ya Allah, setelah saya ini nanti harus ada rasul yang dari keturunan saya. Rasul itu siapa? Yaslu alaihim ayatika, yang membacakan ayat-ayat engkau. Wa yu'allimuhum, dan mengajarkan mereka. Jadi sifat permanennya Rasulullah itu mengajar. Itu sifat permanen yang disebut Nabi Ibrahim diabadikan Quran. Sekarang banyak kiai niru Rasulullah istighosan tok. Lha aku ora ro dalile. Yo Nabi udah tahu ngono ae, ora dadi model yo tahu. Sing permanen sifatnya iku mulang eling-eling. Lho itu disebut Quran kok kowe iki kalau sawangane ora wani temen. Biasa mawon. Paham ya? Sifat permanennya Rasulullah niku rasulai yaslu alaihim ayatika, sing membaca alaihim itu ada objeknya. Jadi tidak wiridan sendiri di kamar, tapi ada objeknya, ada yang diajar. Yaslu alaihim ayatika wa yu'allimuhum. Hum itu objek, ada yang diajari. Lalu kalau ngaji jalalan nggih ngaji mawon. Padahal niku maca tasbih nggih maca tasbih mawon. Lah piye malaikat oleh nolak? Wani malaikat nolak maca tasbih ben kualat. Enggak tunggale kanca kula zaman sekolah teng madrasah ditakoki hukume apa dijawab la ilaha illallah. Nak guruku nyalahno kafir. Gurune pose iki. Joko ono murid goblok sing pinter. Jadi dene alfiah yo ora iso, takrib yo ora iso. Tiap ana soal dijawab la ilaha illallah. Nganti guruku nyalahno kafir. Gurune stres nganti mikir ya. Dicelok, alasan apa nulis la ilaha illallah? Nah, wae anggere jenengan nyalahno kafir kok terpaut alasan.
Wah, jenengan nyalano nggih napa? Lah nek iku kafir kubro, kafir akbar nak nyalano la ilaha. Paham ya, terus kelompok itu macam-macam. Paham ya, terus sampean jangan terlalu terprovokasi oleh istilah yang datang kemudian. Ada istilah Bani Israel.